Ini 15 tahun yang lalu ya di Surabaya dengan mbak-mbaknya ini. Iki Satri Yopi nunjuk
guna kalau kengrat pilih tanding yen perang tertentu hangram peteng ojo liwung lamun padang ojo mbuk ngae yen kurang ojo sambat muncul ora lamu tepuk tangannya mana? Luar biasa, weh. Mas Petro. Jos, Pak.
Itu kenangan bersama teman-teman Sani 15 tahun yang lalu. Wah, waktu itu masih imut-imut semua. Sekarang udah imot-imot. Amit-amit. Mas Petro, dalam Bapak. Saya mau menyenangkan teman-teman anak-anak muda itu ya. Lah, itu yang ditunggu-tunggu. Oke. Niki mangke menawi mboten jenengan paringi hadiah. Yeah. Sok Senin pun mboten gelem kuliah, Pak. Yeah. Biasanya arek-arek joget terdisawar senengane. Arek nom cas sekolah sih enggak sekolah gak loh ya. Anak-anak nanti bisa di situ ya jogetnya ya, anak muda. Oke. Mbak sekarang yang sepuh-sepuh turun. Aku mau ngajak yang nom-nom aku. Sing wis suwek-suwek turun. Mbak, matur suwun. Pak. Iya, aku roe. Jenengan boten turun sisan. Ora, aku wis enom kok. Niku cara wayang masem niku punan. Saiki kanggo arek nom sing nembang ya sing nom-nom nome kaya aku. Siap. Nomor 1 Umi tampil ke depan. Nomor 2 anak saya dari Surabaya. Ova. Satu di sana itu loh. Ini Brigita tampil ke depan Brigita. Ayo, tepuk tangan untuk Brigita. Ayo. Ayo Umi. Lagune sing enak dijogeti apa? Njaluk podang kuning. Ya, ayo. Ayo, Mbak Birgita, mriki Mbak Birgita. Ayo. Mana Brigita? Mbak Birgita Supraptowati. Ini murid-muridnya Mas Sayo dan muridnya Mbak Kaisi ya. Mana Bir ini Bir? Enggak apa-apa pakai dengan wes. Ya. Deh, pakaiane aku. Pak. Kula isin lho, Pak. Lah kula rokan ngeten iki sinden-sindene sedaya ada kudungan ini kula kayak penyanyi dangdut lho, Pak. Lah apa-apa. Pancen mau dandutan ini kok. Monggo sini. Nggih. Mas Petro, Dalem. saya ini di mana-mana jadi pembina. Nggih. Saya ini pembina keroncong Indonesia. Wah, nggih. Saya juga salah satu pembina dandut Indonesia. Wah, nggih. Lah kowe njaluk dandutan apa kok iso? Ayo. Siap. Arek-arek njaluk apa? Podang kuning apa jambu alas? Jambu alas? Bisa jambu alas? Bisa ya? Jambu alas Nduk ya? Bisa, oke, siap. Oke, jambu alas. Monggo teman-teman isi ya mau joget, monggo. Manis. Arek joget sini ya anak-anak ya. Monggo. Ada anak mahasiswa joget di situ semua. Yuk. Siap. Ya dilegani lho, ayo. Monggo. Jambu alas. Ayo. Hoi. Kelingan manis esem njur kelingan lama kemuyune tresno lan kasih sayange kapan aku kakon dadi bojone. Ayo anak-anak mahasiswa, ayo. Sayange durung duwe bojo nanging aku wis kebacut to nelongso. Ayo rasane ati kapan aku krakon bisa duweni. Ya. Hei. Ayo anak-anak ayo. Jambu rasa kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja dimabuk. Paramat. Ayo. Ora bakal berganti. Weh.
Mas Bayu. Jambu anda sedih manis rasane najan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut nelongso rasane ngati iso nyawang lakon iso duwe ada semut turun anda aja diraku sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno nelongso Akra budaya ada gula ada semut turun ronda aja direbut jambu alas dik manis rasane najan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut nelongso rasane bisa nyawang lakon bisa duwe luar biasa. Kenapa mas? Anak-anak muda kok sungkan? Kalau yang muda sungkan yang sepuh aja ya joget ya, kerso? Ya yang sepuh aja, nggak apa-apa disawer mas Mamat. Daripada uang dibawa pulang baik disawer untuk teman-teman ya. Ayo. Yang sepuh-sepuh ya joget ya. Ayo, podang kuning ya, podang kuning. Ayo tapi janji ngadeg loh ya. Ayo, jumeneng. Wong cah kos ya adoh kok wong tuwa dadak izin. Monggo, kudang kuning aja monggo. Aku dhisik. Oh iya, nggih. Ayo. Paramat, Pak Paramat. Esok awane ngomah wis ora krasaan yuran anggoleki sing tak sayang mubeng miter anggonku goleki ora krasa esok
kelakon nyanding selirang. Matur suwun nyuwun duka menawi wonten kesalahan, kelepatan dan kekurangan. Usana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak Petro pun lajengaken. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Niki adik-adik mahasiswa pripun, Pak? Pun. Adik-adik niki pun nyiapne parian niku. Oh, nggih. Oh ini ketoke njaluk anu. Paketane caping gunung niku. Oke, enggak apa-apa ya. Mboten napa-napa. Waktune. Ning sing dereng jumeneng niki genti enten genduk winong. Ayo winong mana winong? Munasirah, ayo. Winong. Ngaten. Munasirah atau poso. Ayo. Papat kiri kanan dua-dua. Ya, titik. 4 kiri 2 kanan 2 ya. Ayo, monggo. Pak Rahmat siap Pak Rahmat. Ayo loro kiwa tengen. Lah kok golek-golekne awakmu lho ngono kaya ngono. Suaraku ra metu nek dek gak didampingi sing ayu-ayu ngene. Nggih, Pak. Leres, Pak. Ayo, Nduk, kene, Nduk. Kiwa, Nduk. Monggo. Samping gunung nggih. Nggih. Nane gitu ya. Niki sak jenglengan pinten, Pak niki? 500. Baru tak elekne lali. Saben wengi. Siap. Nyawang gona. Sae penonton 500. Nggih. Pak, nuwun sewu instruksi Pak Prapto. Nggih.
Kula dadipun menawi mayang teng wilayah Solo Raya niku ngangge gamelan kula sing teng griya sing abang. Ning niki kula mbeta saking Blitar. Dados wonten peniti ingkang cacahipun niku gangsal niku king Blitar mriki, Pak. Mongko niki mboten iso muni yen tanpa ditata peniti gitu, Pak. Oh gitu ya. Penitine apa sing dienggo nyujeni klambi niku? Oh, luman. Sing nata gamelan. Oh nggih. Yen memajang mung nganggo janur kuning. Out, manut iki? 500 pindho. Sae 500. Pinong sing ndi ya? Kula, Pak. Oh, kowe ten, Nduk. Pak. Benten to, Pak? Beda banget. Mas Petro, Dalam. selama ini kan saya selalu dengar Winong tahu kenal. Nggih. Ning tak kira wis senior gitu ya. Nggih. Wis senior banget tak pikir. Paling enggak anaknya telu lah gitu. Bareng ketemu aku tak takoni dan kula nembe SMKI, Pak. Lho SMKI. Berarti SMA kelas 3 lho. Nggih, Pak. Ya bocah ngene rek. Sik bocah banget jane. Tak pikir wis wah wis. Nggih lan niku teng SMKI 6 tahun, Pak niku, Pak. Oh gitu ya bener. Berarti saiki umure 24 pisan. Terus canggih terus ora. Ayo saiki ke Nong, ayo Nong. Yen memajang, ayo. Kembang. Sik. Dalam. Tak tes mau, tak tes. Yen memajang, jane kembang to. Lulus kowe ayo. Nggih. Mat, 200, Mat. Alhamdulillah. Heeh, nggih tambah ujian. Ayo, yen memajang. Habis. Kok habis pripun ATM dekat mriki, Pak? ATM masih banyak, Pak. Mat, juga ATM, Mat ya. Ayo. Pak, Mas Petro. Dalem. Biasa, aku nggawa piro mesin teh. Wah, nggih, Pak. Mesti. Nggih. Mergo ngene Mas ya. Nggih. Suatu ketika saya itu datang ke seorang ustadz di Pasuruan karo bojoku. Nggih. Didelok tangane Pak Prap didelok. Bu, bapake aja le nyekel dhuwit. Nek bapakmu nggo dhuwit piro ae mesin teh. Saestu niku. Sami kalih kula niku, Pak. Kula nu pinten lung ngoten niku. Ngene iki wis entek. Tak kira mau cukup wong sakmene ae. Enggak apa-apa. Esok nak temat Bu, ning ATM sik Mat ya. Ah, nggih. Ayo Nduk, lanjut Nduk. Monggo. Niku dalan niku ngetan, Mas, pom bensin niku ATM tok niku nggih. Roh ae. Aja akeh-akeh nek cukup 200 juta ae. Wah. Ora guyon ayo. Ayo Inong, ayo terus Inong. Suaramu tak rungokne Inong, ayo. Stop. Saya suarane. Mat 500 Mat. Wah, iki. Tenun, Pak. Iya, ayo. Semakin pagi semakin panas. Ayo. Ayo Nang, Nang. Lumayan kena ngetuku produk ya. Ayo. Dadi 1 juta ya. Ping pindho to? Nggih, niku mau ping kalih, Pak. Lagi pengen ngono. Nggih, jenenge ping kalih niku. Ping 3 ngono sakno. Ping 3 aku pindhoke pisan nggih, ping 3 nggih. Ayo 1,5 juta kowe kaya. Nggih, biasane ping pira to nggih? Saiki palarno sing enak ya. Sing enak ya. Ya, sing enak siap. Pacitan Sarwi
juta. Kalih juta. Onje. Kanca-kanca, nuwun sewu nggih, malam ini ada tamu-tamu kita yang belum saya kenalkan. Yang dari Jakarta ada Pak Karyono, mana Pak Karyono jumeneng? Pak Karyono? Ah itu Pak Karyono ya. Beliau Jenderal Polisi, Brigjen Polisi, mantan Kapolda Maluku ya. Pak Karyono. Karyono. Karyo niku nyambut gawe eno ki Padang. Le nyambut gawe kanca-kanca bengi ki Padang tenan. Satunya dari Jakarta juga, dari Surabaya. Surabaya, Mas tadi Karyono, Jenderal Polisi. Sekarang Mas Naryono, Jenderal Marinir. Monggo Mas Naryono berdiri. Brigadir Jenderal Marinir, penguasa Surabaya. Mana Mas Naryono? Oke, matur suwun rawuhipun. Dan ada teman saya dari Jakarta juga, nek sampean ke Jakarta ada MRT. Ya, sing ning isore tong lemah barang kula. Lah itu direkturnya datang sekarang. Namanya Mas Aduh, lali. Mas. Aduh. Nek supe dipotong 2 juta. Wah, bareng rabi kejem nono. Lagi ngoten to, Pak. Iki lho, ini tanda-tanda agak tua. Yo gung tuwek banget lagi 76 wae. Mas Pramono. Aduh. Mas Purnomo, jenenge Mas Purnomo. Udah kondur. Oh ya enggak apa-apa. Oke, ya ada tamu-tamu saya dari Surabaya, Brigjen Naryono Purnawirawan, Mas Karyono dari Jakarta, Brigjen Purnawannya juga ya, dan lain-lainnya. Dan juga panjenengan Bapak Suprapto pikantuk salam saking Guru Besar ITS Surabaya, Profesor Imam Robandi. Ya, niki paring salam suwun, panjenengan. matur suwun Mas Robandi, matur suwun. Ya, ya. Ayo Nduk, tekan timun Nduk. Parian, Pak. Panas. Panas. Oh, panas sedan. Sing durung kowe ya? Mboten lah kula anu niku lho, ngemutaken ngoten lho, Pak. Oh, ya Allah. Satu kata berapa, Pak? Panas. Datang. Yang ada siapa Mas Budi? Ya itu kan banyak teman-teman di Jakarta. Utangon dhisik gak apa-apa kowe. Gua arek mahasiswa lho, Mas. Ayo parian ya. Pariane contone ngene. Nane. Contone nggih. Ning Surabaya, terangno, Nduk. Ning Surabaya. Ning Surabaya. Numpak sepur. Baleni ning Surabaya numpak sepur. Nderek Mas Cahyo mesti makmur. Ya, betul toh. Tepuk tangan dong untuk Mas Cahyo. Nggih. Terima kasih. Winong cantik. Iya. Besok uangnya untuk beli gapet ya. Ayo anak mahasiswa, ayo monggo. Sini, ayo. Kula nggih saged Pak maringi contoh, Pak. Oh iya. Kula nggih saged maringi contoh. Tak kasih contoh ya. Seperti ini. Noto boto. Jejer telu. Pak Suprapto selalu di hatiku. Contohnya ngoten niku. Contohnya ngono kuwi David. Wong saparikan arep browsing ning Google ra nang. Cilik Pak lagi SMA. Monggo, anak-anak mahasiswa monggo. Sini tampil depan sini, monggo. Ayo sing ngendel oleh mahasiswa kok. Ayo maju. Ro, lu maju. Ayo maju satu. Ayo. Gitu kok. Wah, dapur babe. Ayo sini. Niki nggih Pak Haji. Ini Pak Yuda Pak. Ya wis, oke. Anak-anak Pak, anak-anak. Gak apa-apa. Yud, rasa ngotak ide wae ae. Orang kreatif. Ayo Pak Rahmat, ini wong-wong kuwi ya. Ayo. Nyatus Pak, ayo. Ayo kowe sik, Le.
Nggih. Pun kula damel kendek dalu, Pak. Oh, dek bengi wis gawe ya, siap. Pun gawe 5 lembar niku, Pak. Ayo Yud, nano. Ayo. Nane. Me panen gabah Ben dadi sego. Mugi barokah Pak Prapto sak keluarga. Terus nggih, bener. Allahumma 200. Woi, ngangge laras e. 200. Murite Pak Cahyo Allahumma. Sembah nuwun, Oke, Pak. ya wis. Ayo. Matur sembah. Layakno awan mau takon nyapu moh ngepel moh. Jaga niki, Pak. Langgih to, Pak. Ayo. Nggih, Pak Prapto. Nggih. Larase, Pak. Kamurtinan, ayo. Ning pasar nongko Ning pasar nongko tumbas sepeda. Mugi Koyo Pak Prapto. salah. Eh, Salah. lho. Kok to. Oh, Salah. nggih. Kula Denda 50 kali 150. waduh, ampun ngaten to, Pak. Ayo. Oh. Ora cair nek Mas Daryanto mengke. Ya to. Nggih. Tuku botok. Ah. Tuku boto. Mau aku liyane kok. Oh. Kereta. Numpak kereta Numpak kereta. nganggo sepeda. Saged mawon, Iki sing Pak. jelas to iki. Arep Numpak numpak kereta. sepeda apa numpak kereta? Numpak kereta nang stasiun to, Pak. Lah mengke nang stasiun nek ngangge sepeda. Saged to? Ya wis gandengan mesakne Nggih. iso. Iya jajal. Mugi Pak Prapto panjang yuswa. Oh, numpak sepeda to, Pak. Kula dhewe pun nyatet, Pak. Grogi. Kula gandeng grogi nek angge kepanggih panjenengan Sepeda ya niku. muga Pak Prapto Nggih. duit berkah to apa ya. Nggih, Wis dicatet, wis nyatet siap. Wah, golek 200 sik siap. Nggih, Pak. Ayo. Kula bar niki badhe matur ten jenengan, Pak. Nggih. Pripun Mas Dar? Kutha Surakarta. Piye? Kutha Surakarta. Kutha Surakarta. Tuku jamu. Mugi Lah nggo peda. Mboten, Pak, pun kula dol. Aku mau genahne kok. Nggih. Ayo ulangi. Kutha Surakarta. Kutha Surakarta. Tuku jamu. Mugi Mugi sedaya sami rahayu. Penting tibane pas lah, Pak, nggih. ora pas. Waduh, tiwas ilang lho, Pak, catatan kula riyen. Nggih, Pak, kula wong ngregengke swasana gara-gara niki. Waduh, gayamu aja kritik ae ngregengne. Saiki tak gawekno ya. Nggih, pripun? Ning Surakarta. Ning Surakarta. Ya toh? Nggih, Ya toh? nggih. Ning Surakarta. Ning Surakarta. Ning Surakarta. Lah nggih to, Pak. Tumbas napa? Tenanan ya. Nggih. Ning Surakarta. Ning Surakarta. Numpak sepur. Nderek Pak Cahyo. To. Oh iya. Lek malih aku Pak Cahto kuwi kok. Oh iya. Nderek Pak Prapto. Pancene makmur. Ya wis. Nggih. Wis 200, Pak, Ya. Kowe iki mahasiswa apa preman ngarani. Nggih, matur sembah nuwun. Oke. Kowe asli ndi to, Le? Kula Jakarta, Pak. Jakarta. Loh, Jakarta ndi? Kula Tangerang Selatan. Tangerang. Nggih. Kula Tangerang. Oh, Pak Lulu. Oh, lah Mas Sayo kan dalang di sana kemarin. Kamu ikut di sana? Mboten. Gak dijak. Oh, kowe kuliah. Oke. Cah Jakarta anak boy Pak Lulu Oke. Kula badhe mriko Pak. Tangerang Selatan. Aren apa? Nggih, Pados Sangu bengi iki. Oke, monggo. Ya wis. Ki wis arek-arek gak ono maneh. Piye fit iki fit? Hah? Jare wis takon bukene parian. Parian takon kapro ora. Ayo lanjut, Mbak. Monggo. Mbak sebelah sana belum. Monggo dilanjut sampai di mana? Najan. Wadon sarawi. Ora suling Apa
zaman berjuang penjara kelingan anak lanang biyen tak stop. Sampean belum tahu ya? Belum. Sampean tuh penyanyi profesional. Iya. Nek bar nyanyi mesti dibayar. Betul. Bapak penyanyi amatir. Betul. Bar nyanyi mesti bayar. Oh, ngoten. Sing pertama, Ya. sing kedua ngerti? Mboten. Sampean penyanyi profesional, penyanyi harus ikut musik. Nek penyanyi amatir musik harus ikut Nyanyi. Oh, Maksud salah. Ada zaman berjuang anjur kelingan anak lanang biyen tak openi nek saiki ana yuk syukur bisa nyawang gunung duta dadi rejo beni ora
syukur bisa gunung dosa ngadepi rejo Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, sembah nuwun.